Gimana Pak biasanya? Matur sembah nuwun. Sagung berkadang Bapak Ibu yang satu pantas kinahormatan. Ngembut titip panjenengan sampun keparang magujian. Pramila foto-foto kasih kang sawetawis keparang ndherekaken bedharing sabda saking bendaripun Kanjeng Rama Lurah, bendaripun Kanjeng Rama Agustinus Suwanto. Piniji minangka suri salira saking warga agung Ibu Sutri, babar gaten sedya Pambagyo Harjo Yuwana Basuki. Katun ing kinurmatan Kanjeng Rama Lurah, semoga Rama keparang kula dherekaken daya-daya manjing wonten ing sasana sabda. Kaludhangan sawetahipun kasumanggaaken nuwun kula nuwun. Sagung berkadang katur Bapak Ibu kasun jumeneng putar temanan ya jumeneng Bapak besan sebentar mriku mawon boten napa-napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pangarsanipun para sesepuh minisepuh, para pepundhen ingkang saestu ingkang bekten. Dumateng pangarsanipun Bapak Ibu para rawuh sedaya, kakung putri, para sederek kadang kaneman ingkang tansah ing kinurmatan. Linanggung dumateng keluarga ageng Bapak Suharjono dalah rombongan ingkang mijil saking Sumberadi, Kapanewan Mladi, Kabupaten Sleman, ingkang tansah bagya mulya. Puji syukur wonten Gusti Ingkang Maha Agung titi wanci menika katuraken awit saking sedaya kamiran kanugrahanipun panjenengan kula saged nyarik sawiji winggal wonten ing papan menika boten wonten alangan setunggal menapa. Sinarengan nyuwun mugi-mugi adicara menika kalampah rancak kantos paripurna ing samangke. Ingkang sepisan kawula minangka sulih salira sambating raga saking kadang kawula Ibu Sutri dalah keluarga Bapak Cahyono Swargi kepareng matur wonten pangarsa panjenengan sami. Dening titi wanci menika saking keluarga ngaturi rawuh panjenengan inggih anggenipun mangayu bagya. Dene sampun netepi darmane ingkang sepuh nikahaken atmaja putrinipun Nimas Isnaini Yufia Rahma ingkang sampun saestu kadhaup kalian Praka Abdul Ahmad Fauzi atmaja kakung panjenenganipun Bapak Suharjono ingkang pidalem wonten ing Sumberadi Mladi Sleman. Kaleres upacara ijab suci sampun saestu kaleksanan kanthi sah tumrap bangsa negari agami sah tumrap pemerintah kacatet wonten KUA Kecamatan Sawangan dinten menika dinten Sabtu tanggal 3 Januari 2026 kala enjang watara jam 6. Ingkang kalih saking keluarga ngaturaken sugeng rawuh sugeng pambagya wilujeng mugi-mugi sedaya kasainan kanugrahan tansah semanding wonten panjenengan sedaya dalasan kawula keluarga lumantar kawula nyuwun pangapunten boten saged hanampi hananggapi rawuh panjenengan kanthi prayogi lan mbok bilih anggenipun ngaturi pasugatan pakurmatan dalah punapa kemawon kirang meranani panggalih panjenengan saestu nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Ingkang ketiga matur nuwun dumateng sedaya kemawon sanak kadang para sesepuh binisepuh lan sedaya kemawon ingkang sampun maringi pambiyantu kagem keluarga nyamektakaken adicara ing titi wanci menika. Mugi-mugi sedaya pambiyantu panjenengan tinampi dados amal kasainan wonten Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sekawan lumantar kawula keluarga Ibu Sutri tansah nyuwun donga pangestu pamuji panjenengan. Mugi-mugi
keluarga ingkang kabangun menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rukun langgeng teguh santoso gadah putra wayah ingkang migunani tumrap bangsa negari lan agami. Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang hormati, mekaten ingkang saged atur kawula kasekecakaken lenggah panjenengan kanthi mardu-mardu kaning panggalih kathah kekirangan atur kawula saestu nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panuwun dhateng pepindhan ngunjuk Kanjeng Rama Putraipun Rama Agustinus Suwanto minangka Sangsa Agung minangka sesepuh wonten wewengkon kadileben sakanan kiring nggih kepareng babar pangandikan tansah rinunse kanthi tembung manis satemah memen luhur kebak ing Sagarawa. Sagung berkatang Bapak Ibu ing satemah kinurmatan pratandha upacara sampun kepareng paripurna. Pramila ing mriki dalem pun Ari Prastya ingkang piniji ndherekaken lumadening tata upacara parjane ing kalanggan menika tartamtu awalan akhiron kathah tunadung kaping atur kula linangkung ukara sastra basa ketan bangkit mangun suka sedaya hamung kabetus saking asoring raos kadewasan kula linangkung pinatos sing pangartosan kula pramila sebesar malih kalepatan kula sakanca kadang-kadang kembang mawar kadang-kadang rini wedding ugi kadang-kadang saking dapros audio linangkung bolo dhewe multimedia sedaya kalepatan nyuwun pamunten ingkang agung pinungkasan puja-puji sesanti rahayu rahayu kang sanya pinanggih usipku binamsi bifitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jengkaripun sagung para kadang tamu kasun paring panjurung donga jawat asta kalian putra temanten tumuju wonten ing sasana pinajang mbok bilih mekaten matur nembah nuwun kanca-kanca kembang mawar sowan semangga nuwun punaturaken pangipur ndherekaken jengkaripun sagung para kadang tamu manjing wonten ing sasana pinajang paring panjurung pandonga kanthi jawat asta matur nembah nuwun. Sandeng marang sliramu wong bagus memali jantungku kembang mawar Solo
ada Kapitanis Sinawang spesial buat tamu undangan yang mana pada kesempatan siang hari ini memberikan doa restu dengan berjabat tangan kepada keluarga mempelai berdua tentunya. Sekali lagi diucap terima kasih kehadiran dan juga doa restunya dari semua tamu undangan yang hadir yang mana telah memberikan doa restunya spesial buat mempelai berdua senantiasa menjadi suatu keberkahan. Berkah barokah untuk mempelai berdua dan juga berkah barokah untuk hadirin tamu undangan yang mana telah meluangkan waktunya menghadiri pada pesta tasyakuran pernikahan mempelai berdua tentunya. Bapak yang di depan saya pengen nyanyi enggak Pak? Pak Ustadz? Monitor bos. Nyanyi bos gini nyanyi. Ah yang bener aja. Enggak apa-apa, gol nyanyi. Ben gue tombol kesel, ben mari keselipun. Nah. Sakati penjenengan, monggo bos. Enggak, tenang. Oh nggih pun, nek mboten saged mboten tak poso. Pakil niki nggih. Nah, cocok. Terus kene nggih. Mriki. Saketin jenengan. Oh enggak bisa bahasa Jawa. Oh enggak apa-apa. Nyanyi itu enggak dituntut pakai bahasa yang gimana enggak. Yang penting sesuai dengan. Oh gitu. Oke, siap. Oke. Masih kita hadirkan dari rekan-rekan Kembang Mawar Campur Sari. Monggo dari Bolo-Bolo Kembang Mawar masih memberikan hiburannya. Mbak Apri, kita coba lagi tembang yang terbaru. Kasetyan Sejati. Oke, sing-sing. Ada Dapros Audio Profesional dan juga Rini Wedding. Terima kasih bos. Sukses selalu, lancar selalu, berkah barokah utamanya. Spesial buat berbau mempelai juga. Wasik. Kali ini kita hadirkan tembang merupakan doa buat mempelai berdua. Biasanya ada judul tembang yaitu Katresnan Sejati. Itu biasanya itu. Kali ini kita coba tembang terbaru dari aransemen kita Kembang Mawar yang didukung bareng ada Dapros audionya. Kita coba ada Kasetyan Sejati. Ayo. Semoga mempelai berdua selalu setia. Tansah lamlami lelewane milangeni nimas ngridu nala rasa tresna sun kandha saiki wis bisa katra.
datang paling jani. Kembang mawar campur sari bareng tapos ayo. Masih bareng pengendang kita yang luar biasa. Pengendang yang ahli kesurupan ya. Mas Rian. Oh asik. Kesemu tansahlah lambi alale wane milangeni sayang kandamu kang aromani rasa tresna songgon saiki bos bisa kontrol. Satu persatu masih kita hadirkan tembang-tembang menemani keluarga besar dari Ibu Sutri dan juga keluarga besar dari Bapak Suharjono. Dari teman-teman Kembang Mawar, meskipun sudah mendekati akan detik-detik berakhir hiburan dari kami, namun masih ada beberapa tembang kita hadirkan, beberapa tembang untuk menemani foto-foto mempelai berdua dengan keluarga tentunya. Hadir bareng Mbak Maya, monggo dibayar. Jos, mantap. Kaya kayak panggungan rejing ya Pak. Jadi kelingan ya. Nah ya. Oke, mungkin dari teman-teman pasukan Sinomanya ada yang pengen duet boleh. Ini dari teman-teman. Barisan Sinoman ya, yang ganteng-ganteng boleh bergabung monggo. Iya. Yang sudah siap siapa? Nanti langsung saja bisa konfirmasi bareng teman-teman Kembang Mawar. Iya, pasukan biru hitam ya Pak. Oke, iya. Tadi kirain mau joget warok loh, Bang, udah ditapoi warok. Kapan? Tadi. Oh iya, aku baleni neh. Iya. Nanti aku tak joget dhewe wis. Dikasih apa itu agama. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga
memenuhi request dari rekan-rekan pemuda-pemuda dan utamanya dari rekan-rekan Sinomanya sambil beres-beres kursi-kursinya. Masih ada beberapa tembang dari kami untuk mengakhiri jumpa kita pada season kali ini. Alhamdulillah semuanya diberi kelancaran, diberi keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga berkah barokah utamanya buat mempelai berdua dan juga keluarga tentunya. Barakallah amin amin ya rabbal alamin. Masih hadir dari kami rekan-rekan Kembang Mawar Campur Sari, hadir lagi bareng Maya. Tambah menduk sak lagu. Oh iya. Oh iya. Kita duet apa ya Pak? Ayo anu bae. Sing gampang-gampang. Katresnan jati saja. Lah wis teko kuwi wae. Den saya mandi dongane kanggo mantene. Selamat berbahagia buat kedua mempelai Mbak Isnani dan juga Mas Ahmad Fauzi. Dalam mengakhiri bahtera cinta, semoga mampu membawa suasana keluarga yang penuh cinta kasih, keluarga yang harmonis, keluarga yang sejahtera tentunya. Amin ya rabbal alamin. Oke. Goyang lagi Dek Maya, Mas kasih. Tresno disekseni alintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada Dewi Multimedia. Saya kasih. Wah, saya kasih. Bolo Dewi Multimedia yang hadir. Janji tresno disegeni
sekseni likat lintang ing tengah ing bengi ati kang andang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing wayah wengi nambahi kegeseng ati iki bebu janadi ning endi wong ayu kang ante-ante oh yeah. Sebelum matur kagem Ibu Sutri Gotrah keluarga. Oh nggih, saged monggo. Sakderipun kepareng kadang-kadang lengser saking sasana parigyan makili kanca-kanca kembang mawar ugi dapur audio ugi bala dhewe kepareng gonyak sakadang nyuwun pangapunten kalepatan kekiranganipun. Pramila monggo setunggal tembang pamungkas sinungguyung saking keluarga Ibu Sutri yang pareng badhe sowan. Pinunggasan puja-puja sesanti rahayu kang samya pinanggih usipku binawasi bifitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mbak E ngawiji monggo. Cek.